Wak Madek serta Wak Cici, pakar canda dan tawa, pakar dagelan, pakar guyonan. Sore hari ini satu rangkaian penutup bakal Anda nikmati program mata acara yang kedua untuk Anda. Memeriahkan yang terhormat pelari besar Bapak Sugianto, Ibu Arkem, warga lapisan masyarakat Curug 2. Inilah sang bintang lawak kami, bintang lawak dari PPM, Putra Pai Muda. Ladies and gentlemen, please welcome Wak Madek and Wak Cici. Jangan cempene beberakan bae ya, Pak. Ribut yo cempe. Eh, kebiasaan Pak agari magrib bae kon metu ra madang-dang sing jam 3. Jam 3 dangdan makin ya kon naon, mau ku ditokna ku jam 4, Kakang. Iya iya. Ya wis bagian lah arah mah luruyane bocah joget. Karyane mung adane bae, iki kudu dawuh didongolaken ya kagila-gila. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketemu maning karo wong rokobot. Eh, rokobot pada kira keruak. Bapak Warman. Curuk. Iki Warman rokobot sih. Kalian masih ngarepan dikirim makan yang mana meng rokobot ini. Ya mana orang diterna. Ngajatannya wujih. Titip pesem. Kok titip neng pesem belah? Iya iya. Rokobot mertuanya. Ini sih ngajatin di. Iki Sugianto. Sugianto. Baru Ibu Arkem. Alhamdulillah lanangnya Sugi wadone mingkem. Iya ya, irit awet, awet mulane kan alhamdulillah dadi pekaya. Iya. Orang kaya madak telabas banget. Duruaran mah rapi kisi kaya kene, sing kaya koro sing arkem. Iya. Orang kaya kita duwe rapi nuripah. Nuripah. Sebulan 6 juta gak ora cukup. Ora cukup. Delak apa-apa 6 juta siapa mati. Iya, dalam rangka walimatul rasul sing dirasuline Noktari, Noktari, ah, pak, nahi, ah, bu ayah, macam apa baca tulisan Kentri gak kayak baca tulisan Arab? Ya kebiasaan, pak gawe lisku, kebiaran ku di Latin Latin. Arane tulisan variasi sing dirasuline ki Noktari. Iya bro. Sekolah mulai dari koplo kuno. Orang sekolah macam makanya konon baca. Oh, iya sekolah ya pun dong. SD, kelas telu. Senok tari karo senok akhila dewek egangel goblok akhila Naila Putri. Naila Putri sing dirasuline nok tari karo nok akhila. Akhila dibeluke dibeluke moga-moga iya. Sing duwe ajate Bapak Sugianto kalian Ibu Arkem. Arkem moga-moga diparingi lancar lah kalangan lah karintangan sing kawitawal sampai akhir amin amin.
Kenapa sih ngotot temenku? Wedhus e Bapak Din. Mau kah? Wedhus e Bapak Din lebih amin apa? Amin. Wedhus lanang. Kanggo sing dirasulakene Senok Tari, Senok Akila, moga-moga diparingi kok gedene dadi anak sing berguna kanggo nusa bangsa katut agama. Dan berbakti terhadap kedua orang tua kanggo gerigi sing ada mantek dikit kagis. Yang ruyu bayak gis. Amin. Amin. Iya. Anu sih, oh. Ya mak mau semene mak angkun jipret ti, ambra jangan bol. Supaya jangan bol ajak ya. Iya. Ya, Pak Cici mah beli harapan panjang lebar kin ki pamate. Beli. Berhubung kin waktu nepok kata sawati Pak Ustad ngone. Iya, betul. Penting mana waktu ndongol ya beli. Ku cuma teh dipesen bae kanggo Senok Tari. Iya. Senok Akilang kobokatan besuk ben gede lawon-lawon duwe laki. Heeh. Artinya ke Pak Cici mah pesen be sing hati-hati. Heeh. Tutu kanggo Senok Tari bae. Angko bocah kene keting majak sing masih perawan-perawan ki masih akeh. Eh Nok Tari mah masih cilik. Iki sing pengen duwe laki banget mah rombongan ki iki. Oh, wis pada pengen duwe laki banget kuwi. Pengen duwe laki banget. Warana, warana. Warai, warai, warai. Warai. Iya ki maning. Wis pengen duwe laki anak. Ih gede temen ri. Iye. Allah wakbar. Mau numpak depok tuh. Numpak, numpak. Pikulane nganggo pipa beli. Anggo pipa ya pipa bor. Ya Allah, gila-gila tepat ya. Tari gede. Nok Tari bongatan besok kok nah. Dua laki. Heeh. Tak warai tak anu ning wacici, yeah. Pesen be sing hati-hati. Soale sakinah nasing lagi viral teh. Lagi viral. Mana sing lagi viral, Bro? Bro, bro. Bro, bro, bro. Bro, ayo apa? Gus Samsudin. Wei. Samsudin mah wis keliwat madek, wei. Ketinggalan zaman ira mah. Sing lagi viral siapa? Sing lagi viral. Heeh. Senok Lesta. Lesta malanang. Sing wadon penyanyi kun mah. Lesti. Ganti kapan sih? Iya Lesti. Oh iya Lesti. Sing lagi viral ning TV-TV karo lanange senang biliar. Eh biliar makenen ki. Laki de Lesti koplok. Bil lar ku iya, penyanyi coba sakin KDRT kandek RT KDRT iya priwe bak kandek RT aku tutuk kandek RT KDRT singkatan kekerasan dalam rumah tangga waduh sing hati-hati sing arep kekerasan dalam rumah tangga ku iya contohana dicontohi jadi contohi supaya Nok Tari ngerti ya ambil ngerti sira ngerti beli KDRT beli ngerti sira mah beli mudah-mudahan wong kene mah ngerti kabe cukup sira be sing orang ngerti ar tak contohi mengkene ki sing ada KDRT ki umpamane majak kita di Lesti ya Allah umpama kader ke umpama nyontohi majak nyontohi KDRT iku sing dadi Lesti mah Nok Tari be cerita mah Nok Tari mah repot nih kan lagi repot dewe ya masa ayak kene tadi Lesti atur wong endek ana jong otot bae ditengeling banget ya ya Lesti ku kudungan ble. Jangan ku hijab bakal Lesti mah ora kari-kari hijab. Kaya maijung. Kaya maijung. Maijung kudungan ba ya mah ya. Nah, konon majak tadi Lesti kita tadi bilar. Contoh sing aranane KDR tetak contohi. Trak tinggo. Gagian suwe teman majak anggo kudung do beli gagi tadi. Oh. Ayo klina iya nih kan harus kaya Lesti ya Allah indah-indahnya Lesti ini lagi ngenes bilare lagi dolan yang batur-batur teka-teka balik mabok Lesti ini ngenes musiknya nganggone musik apa kan kak? Bisa musik ada musik-musikan dong ide ya supaya tadi ngenesnya aku mati iya si bener gol, si bener awas Lesti mah ngenesnya beli kayak konon iya ngomong Abilar di mana gak pulang-pulang ya konon dua laki dalang kayak tut dalang mah bayi mana terus pada balik antar dalang PPMB masih kejeder bayi aku ya kakok sih tiap dongan dalang kayak tut lah sabiran mangker be beli bentuk apa dengan labine aku. Bilare teka. Siapa nih? Bilare teka. Ajen aku ni bae menang ngongko. Bilare yo. Teka. Yo. Ila kamu ni moni ne lawang ki plok.
ngedok lawang. Ngedok-ngedok lawang. Iya, yo. Lesti. Ku, lakinya kita ku tahu teka ku. Ini lawan apa mau nindak kayak kenen sih. Hei, lawang terus kepes si kiri ange. Dia lawangnya goblok. Kisah gila-gila ya. Burung meriah. Ngomak meriah. Lawang dibuka. Lawangnya. Lawangnya dibuka Lesti. Kira-kira kena lawangnya Lesti. Reot gablus. Lesti lawange kok sing reot gablus. Iya lawange wong sugi goblok. Lesti nun Kang. Adik aku lungane sempoyongan. Bilare lagi mabok goblok ngono. Mabok, mabok. Mabok apa Kang? Mabok. Pertama ya wis turu ya Kang. Ah, hari ndak semblenger mah turu. Turu mata nira sange mah. Adi jengguk. Lagi mabok mau ning cetol bayare kurang. Indah nih Rizky Bilar mau cetol-cetol. Lah sing prake cetol aja rebel. Dadine priye? Caluk duit kanggo nambahi. Boro-boro duit Kang wis kanggo nempur beras. Ajang lawan bae dadi wong wadon ku Lesti. Wis kanggo setor listrik. Ajang lawan bae duit kakian. Lah gak arep mai beli. Beli. La ilah illallah wong wadon koplok ngono. Iki mesti cil. Ete mesti cil. Ete. Duit beli. Duit. Priwe judule priwe duit laka arep pipe ni laki ede laka goblok ede bocah ya duit goblok wis ndase pengpengan iki ae wis wis oh wis ngontoi KDRT semono bae jelas dak wis kok sing arane KDRT kono awas sing ati-ati bawa duwe laki nek kaya konon iblis nak tem nyontoi ne aja sing penting mau wis dicontoi kurang jelas ya kurang jelas pilih kurangnya mak wis jelas kurang jelas sing luwih jelas nang kok kita sing nyontoi ya yang mau wis dicontohi kok kita sing nyontohi berluwih jelas ya kita ne priwe ya dadi Lesti kita ne dadi Lesti iya gentenan ya ayo supaya luwih jelas ke engko kita ne dadi Lesti iya wis dicontohi jelas mau kok kurang jelas ya wis ora apa apalah ternyontohi kebuka ro aku ora apa-apa anak pilaran beli dah apa ngontohi karo aku mate perang mah karo aku iki sira mah karo kayu wong mabok malah kaurus mana-mana ngontohi nak karo aku goblok kasih masa Lesti ana jenggot dianjing ana jenggot jenggot itu lah mending orang kaya bandot ya bapak din kita sita sita Lesti Arif kan lah lah kemana yang Arif enak lawangnya Lesti mah enak kan lawangnya wong sugi lawangnya wong sugi Lesti gagian beli beli lari burung meriang apa priwe priwe kakaknya priwe buka lawangnya goblok buka kreot kaplok aku ada kementerian sama uka Les pilare nang apa Kang? Ana duit beli nang apa? Kanggo nambahi nginum nambahi nginum? Iya kurang orang lagi mabok karo bocah curug kanggo apa njaluk ibe duitku? Kanggo mabok njaluk duit? Iya cak ay dipai ya iki duit mau jari njaluk duit ya kita udah beli gedok arane yang jari njaluk duit ya tak pai duitnya koplok kok pilih dewek emang gawat duit priwe maning Les cepet aja terang pera ini aku nyakit kuno duitnya kurang Les jaluki duit gue temen sih Kang lah kurang sek cek lah ini lo dipai maning ya kita beli gedok gedok ya jari jaluk duit ya kita mau tak pai duit Les ini mau ngakai duit ya setengah juta anak beli ya apa? Setengah juta setengah juta ya kakak kan jaluk duit setengah juta setengah juta kakak mabok mabok balik dalang oleh ngupai piran ngomong wadon koplok enak baik wong lanang kali jaluk pake duit wong lanang pake duit bener emang koplok itu ini apa
kok. Beli. Wong lanang apa? Neng kita mah galang orang gawa duit malah jaluk. Deneng rabine sing galak. Beli. Beli. Oh, plek kok elek mas arep main dorak-dorak wae aku. Wis cipot meriang cipot ngati siji. Rasane mau ora mlaen. Wis setengah 6 bari ngaji. Setengah 6. Ya wis pangapunten PM ajak permisi ning majikan sekalian. Iya. Nok blok ini nok bokong enok. Prambese ngurusi bokong. Iya kanggo majikan, kanggo wong suruh kabeh, pamajak pacici pamit. Boten salah keluputan nyuwun diagungi pangapunten. Pangapunten dari tepi walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokat barengan karo wong adan ya, Dek. Oh.